Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi tibari may yatawajjahu alaihi hukmu sujud. Kita mulai faslun ini. Faslun fi tibari man. Fi tibari man ing dalem ngitung wong. Yatawajjahu dang dadi kaadepno, dadi kakhitobno, dadi kaperintahno. Alaihi ing atase man. Fi dibariman ing dalam ngitung wong ya tawajjauh kang dadi kaperintahno dadi ka arah ali ngatasi man apa hukum sujudi hukum sujud. Terus niki saking kitab Ithaf kitab Ihadu saraipun Ihya niki teng bab ulumul Quran. Di antara umul Quran itu kenapa manusia wajib sujud. Terus dari sekian makalah niku wonten makalah niki ini teng saraipun. Iklam ngerti ya sira. Annahu ing sak temne kelakuan yajibu wajib apa sujud alal qalbi ing atase ati. Ati yemu kudu sujud tenan ora mung bathuk muto awakmu tok. Nak sujude ati wa huwa ti sujudul qalbi ku sujudun ku sujud. Wa huwa ti sujudul qalbi ku sujudun sujud larof akang ora ana bar iku maujud, ora ana iktidal iku maujud, ora ana bar iku maujud, gak ana selesai iku maujud. Ba'dahu sause sujud. Atimu nek wis sujud tenan ora bakal itidal meneh, ora bakal ngangkat meneh. Kita ape sujud terus nganti kiamat, nganti abadal abad, nganti selawase-lawas. Dados sujud ati disifati sujudun naraf abadah. Ittafaqo ketepaan, ngalami sesuatu sing tepaan. Lisahal bin Abdillah At-Tasturi. Niku mursyid terkenal iki tokoh tarekat. Kedua Sahal bin Abdillah At-Tasturi rahimahullah fi awwali dukhulihi ing dalem kawitane mlebune Sahal ila hada tariqi maring ikilah tarekat. Anahu ing satemene Sahal iku roa iku ningali sapa Sahal qalbahu ing atine Sahal bin Abdillah qad sajad. Ditingali wis teman-teman sujud apa qalbuhu bisa jidin ing dalem wong-wong sing sujud kabeh. Faroda mongko ngersakno sapa Sahal ayat ala ento takok sapa Sahal syuyukh tarik ing dalane utawa masayahi pira-pira ahli thariqah anwaqiati saking kejadiane sujudul qalbi anwaqiati sujudil qalbi. Dene ape takok kok ngipi sing sujud atine iku maknane piye? Falam yajid mongko ora ketemu apa Sahal ahad dan wong suci arifu kang ngerti sapa ahad mak ing perkara yaqulu kang ucap sapa Sahal. Ditakokno mursid-mursid zaman niku gak ana sing paham. Faqila lahu inna fi ubadan sak temene ing dalam daerah ubadan syekhon ana syekh muktabaron kang muktabar kang iso dinut maksude kados tarekat tarekat sing kena dinut sing ana itibare ana nilaine syekhon ing syekh muktabar kang iso dinut kados napa wonten istilah napa tarekat napa muktabaron Farahala mongko budalan sapa Sahal ilahi maring syekh min ajli hadil waqiati krana ikilah kejadian Falama dakhala moko semangsane manjing sapa Sahal alai ala syekh qala lahu syekh ya syekh ayat judul qalbu ayat judul ana ta sujud apa al qalbu ati faqala lahu syekh mongko dawuh sapa syekh ketika ditanya napa atiku sujud selama ini kan kita sujud fi salat iku kan ala sabati azumin nah, dalam bahasa resmi hadis umir itu an asjuda ala sabati napa azumin siji bathuk nomor loro napa epek-epek loro berarti pinten 3 dengkul loro 5 telapak loro 7 lan niku di fikih itu fikih jenengan niku urung tau bakat sujud ati atine nduk ndi-ndi sujud sawangane sujud nak metek nganti ngecap tapi atine pikirane kok tesih marep terus alasane napa Gusti ngono iku ora sujud ku demonstrasi niku Kenapa masih begini-begini saja Gusti itu ora sujud napa demonstrasi. Sawangane sopan tapi penggugat Tuhan. Malane sampean tak naikkan kelas dengan belajar apa hati itu sujud. Nek ati wis kadung sujud iku engko terjadi sujud sing ilal abad. Ayat judul qalbu faqala lahu syekh ilal abad. Nek ati kadung sujud napa? Ilal abad. Mesti selawasi-lawas. Cara dawuh Said Zabidi sujudun naraf abada. Sujud sing wis ora bakal itidal. Kula suwune ngaji niki ngaji niati takarrub tenan pengiran. Kula boten main-main kalian ilmu kula. Kula mungkin nak perilaku soleh sampean, tapi nak ilmu kula niku tahqiq tenan. Nak perilaku mungkin bener sampean, mungkin tapi itu.
Artinya nak aki-akian sabar ruhin. Kalau tidak banyak ngalami masalah, jadi sabari ke kata nopo. Faqala lahu syekh. Dijawab sujud hati ku ilal abadi maring selawate lawas. Fawajada mongko metuki sapa sahal atas turi sifaahu ing obate sahal. Walazima lan nekuni sapa sahal khidmato ing khidmate hadas syekh. Nah niki pun niku cerita. Terus niki dawuh Said Zabidi sing nyarai Ihya. Jadi mujaddid abad 13 niku kesepakatan ulama sing aran kitab Ithaf Said Zabidi. Namanya Muhammad bin Muhammad Az-Zabidi jenenge Al-Husaini masuk Juriyah Said Husain. Terus abad 7 riyen wonten Said Alim jenenge Faqih Muqaddam terus. Abad 11 wonten Ratiful Haddad Abdul Al-Haddad. Terus abad 13 kene iki Said Zabidi. Terus abad 14 golongane Sayyid Zaini Dahlan. Sing 13 awal golongane Sayyid Zaini Dahlan, golongane sing nyarai Anatul Talibin Sayyid Abi Bakar napa? Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku kula sanate mutasil banget mergo Sayyid Abi Bakar Sato niku gadah kakak namine Umar Sato. Gadah anak namine Sayyid Abdullah terus gadah putra Hamzah Sato sing dimakamno teng daerah kula teng Sidan. Lah Hamzah Sato niku gak ada mantu jenenge Habib Haidar iku putune Sayyid Zaini Dahlan. Terus sanate ulama teng Pantura ya akhirnya teng mriki bareng sekadung. Niku nggih mutasil. Cuma kalau nak dicantoli ruken duka kula tampa duka boten. Ngebot-ngebot tapi gini niku nampun wayahe nggih. Wayahe kasil mawon. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa madaru hadhi thariqah niki komentare Said Zabidi. Wa madaru hadhi thariqati utawi kang dadi punjeran ikilah thariqah niku rumono tenan. Iku ala hadhi sajdati ing atase ikilah sujud pisan kok ora kudu ping 7 ping 3. Atimu tau sujud pisan kok. Iku nak nganti ditampa apa idza hasalat nalikane hasil apa hadhi sajdah lil insani kedhe manusa faqat kamulat mongko teman-teman sempurna apa ma'rifatuhu ma'rifate wong wa ismatuhu lan kejagane wong. Falam yakun mongko ora ana iku li setani kedue setan alih ing atase man apa sabila napa dalan. Kuwe atimu tau sujud pisan kok ditampa apa diitung. Iku ora bakal setan nguasani kuwe. Lan sujud iku ndadekno kowe sempurna isma. Iki mau sujude ati. Wa isamalan den arani ku hada iki fi hakil wali ing dalam hakil wali diarani khifdan. Diarani mahfud, mesti wong sing kejaga. Adaban krana tata krama malam biya serta pira-pira nabi liyata haqqu supaya dhewean supaya tahqiq sapa para anbiya bismil ismati kelawan kasebut maksum. Berhubung para wali ora bakal maksum ning status wali disebut mahfud. Jadi biasanya ulama bedakno nggih nek ora salah nabi disebut maksum, nek ora salah wali disebut mahfud. Mulane wa yusamma hadza fi haqqil wali khizlan adaban ma'al anbiya liyata haqqu bismillah ismah. Maksudnya nak nabi niku maksum, nak wali napa mahfud. Fa illam yasjud mongko lamun ora sujud apa alqalbu abdi senajan to anggota tubuhku sujud tapi nek atimu ora sujud fale sama kok ora ana sapa wali ora ana iku bi mahfuzin iku berstatus mahfuz wa hadhi tawi iki ku mas'alah dadi koton kang rumit kang detail dadi kau detail to rumit mulane anggere barang cuwilik wong Arab darani dakik koyo tepung sing tepung bahasa Arab napa dakik, wong Arab nak darani barang cilik jenenge napa? Dakik. Mulane tepung bahasa Arab napa? Dakik. Masalah sing jlimet disebut napa dakik kok napa? Dakik kok. Mulane kaya jam jenenge saat. Tapi detik sing paling cilik bahasa Arab napa? Dakik kok. Dadi anggere sing cilik-cilik bahasa Arab dakik kok. Misale menit sampai detik cilik iki. Detik, lha bahasa Arab napa? Dakik kok. Ya kula tukang gaduk-gadukno tapi gadukno ilmu. Mubalak wae nak gathuk napa ya kok gathuk. Kula sing pun ngalim nak ngrungokno mubalak wong kok pintere ngono. Apa e gathuk? Oh iso. Oh yo papo tapi kok gathuk kabeh wong kok pintere. Bojo kula sering protes, kula sering delok TV. Ya kadang TV napa mawon. Lah ora nang balik kula sering. Gus jenengan nang ngalim kok sering ngrungokno. Aku tak gumuni. Oh kowe digathukno ya kok. Tapi ra dalil-dalilan, wis pokoke gathuk ana ra dalil-dalilan.
Bahadi utawi iki ku masalah bagi koton kang rumit, kang detail, alzimatun kang gedhe. Fitori iki ing dalam masalah iki toriko. Matak sulu ora hasil apa iki lah hadil masalah idali afrodin kecuali kedhi pira-pira individu ya izu kang longko apa wujude hadil afrod. Wa hum ta alladina iku alladina wong akeh hum kang teladina iku ala bayinatin ing atase bukti sing jelas banget. Mir rabbihim saking pangerane ladina. Wal bayinatu ta bayina iku tujallihi ku nyemencorongno apa bayinah ing wong. Wa atlunan dampingi utawa macakno tilkal bayinata ing mengkono-kono bayina apa syahidun. Apa bukti minal abdi sanging kawula. La wa syahid wa huwa syahid iku sujudul qalbi iku sujude ati. Nggih, wa huwa syahid iku sujudul qalbi iku sujude ati. Faidah tamat mongko nalikane kumpul apa albayinatu bayina wa syahidul lan syahid. Nak wis ana bayina, ana saksi, ana syahid, usima mongko den jaga apa alqalbu ati. Wa khfidha lan den reksa apa ati kama qarnahu. Koyok barang sing tak tetepno. Wala hadal maqamilan ing atase ikilah maqamin torikil qaumi saking dalane kaum asbabun di pira-pira sebab. Haro kang bingung fiha ing dalam asbab sapa al kaum. Mislu Abi Yazid Al-Bustami sepadane Abu Yazid Al-Bustami. Wa kana amru wa qadarum makbul. Abu Yazid sing kodane ngono wae nek ditakoki urusan iki ya bingung. Saking bingunge nak jawab ora jelas. Mulane kula ora jelas iku ana sanate. Kula niku termasuk ulama sing mboten ate jelas. Tapi ora jelase sangka mikir. Ora jelas itu kan loro. Ana ora jelas saking ngawure, ana ora jelas saking ilmune. Oke. Khina suila nalikane den takoki sapa Abu Yazid, ayak sil arifu, ana ta iso maksiat sapa al arifu wong sing makrifat. Fa ajaba mengko jawab sapa Abu Yazid bil adabi lan tantara krama. Walam yakul lan ora ngendika sapa Yazid na'am, ya ora muni na'am, walala lan ya ora muni la. Jadi Abu Yazid nak takoki masalah kok ketoke ruwit ya muni na'am ya ora muni la. Ya ora. Mulane sampean ora iso sanggepe niru Abu Yazid Al-Bustami. Takoki hukume piye? Muni na'am ya ora, muni la. Ya ora. Tapi saking dhuwure makom, wah kan kondang. Jadi bingung yo oleh. Mergo lima rifatihi. Krana ngertine Abu Yazid. Dadi walam yakul na'am walala, maksudnya ya ora muni na'am, ya ora muni la. Jadi lam yakul na'am walala, maksudnya wala yakulu la. Lima rifatihi krana makrifati Abu Yazid bima kelan perkara sama kang ing dalem kono-kono panggonan. Wallahu a'lam. Terus niki kula wacana nggih beberapa makalah saking ulama. Terus kula jenengan kedah syukur piye wae kita secara fisik diparingi sujud. Jadi wau sujud standar fikih niku kan keyakinan itu yang mriki nak sujud kudu pitu anggota apa sunatmu? Sunat atau wajib? Wajib. Oh, ya ekstrem. Berarti bathuk terus kudu bukaan ta oleh tutupan apa, Pak? Buka oleh. Wajib buka. Lho wah, iya sih. Wah, parah. Berarti misalnya wong kaji-kaji ning musim salju sing nganggo kaos tangan gak tak. Wah, parah sih. Di barbaro parah. Batuk tangan loro. Nak dengkul kudu bukaan. Terus samaan kudu bukaan. Saya kaos kaki isam. Salah kenapa tangan ada? Gak tangan buat cabut apa ora ya? Masa kudu bukaan nih? Mboten jare kemis ora wae. Ndak wajib, tapi anggota itu tenan? Yakin? Nah, jadi sujud itu menurut mazhab Syafi'i itu banyak yang mengatakan harus anggota 7 karena berdasar riwayat tumirtu anad juda ala sabati al-dumin al-jabhah wal yadan warubatan wal qadman. Jadi tapi sebagian ulama mengatakan itu ndak wajib. Biasanya ulama itu kalau cerita fikih ya. Kalau niku mantan wong alim fikih, tapi masa niki ra pensiun mawon, jarang ngendikan fikih.
Ulama fikih itu biasanya kalau khilaf, niku polanya itu satu. Satu ngikuti dzahirul hadis tadi. Memang kita diperintahkan sujud dengan 7 anggota itu. Nomor 2 biasanya kalau Nabi itu ngendikan sorry, itu ditafsirkan alal akmal. Memang ideal sempurnanya begitu. Alal akmal itu ya standar ideal, standar akmal. Banyak juga ulama yang mengatakan yang penting itu baduk. Jadi misalnya sujud cilik-cilik sing ra diongkrong-ongkrong ngoten niku nak cara sebagian ulama gitu. Nah, biasanya mengatakan satu bandingan ini ku murtad. Hukum murtad. Saiki Mustafa tak beda, engko terus rubah pendapat. Agar aku sing ngrubah tetep bisa rubah. Maksudnya kalah pinter ngakali, dia pinter aku tetep ngakali ilmu Mustafa. Saiki Mustafa tak beda. Dekne sujud ning berhala. Syaratnya dadi murtad ngenteni 7 anggota apa badhe etok nemplek ngisor. Mboten dijawab. Badhe etok lah iya. Artinya untuk menjadi murtad kan tidak sulit kan? Ora kudu anggota 7. Kenapa untuk menjadi mukmin lebih sulit? Lah biasanya ulama udah di pendapat itu. Paham? Lah nek dibandingno ngono kan untuk menjadi mukmin sujud wis pokoke aduh, kaya untuk menjadi murtad. Aduh. Paham? Jadi biasanya ulama itu nak debat ngono. Kula niteni, kula sering maca kitab kan dadi niteni. Malah nak dalane golek dhuwit ra niteni kula mergo ora rapati iso. Misale ngeten, iki rumakno iki guyon fikih riyen, mergo ilmu niki ilmu berat. Abu Yazid bingung ngono aku. Malah aku ibu-ibu melok napa bingung. Nah aku gak paham malah tawangane nyaingi sinten? Abu Yazid. Jadi saya melok bingung wae dadi macem. Dia dadi melok bingung. Iki rumakno kan. Kula nu apal teks hadis ya. Wau kan nggih persis lafate hadis ngoten niku. Saniki teks hadis yang lain. Idza walagha fi ina'i ahadikum al-qalbu falyaghsilhu sab'a marrat. Nak Adam ning gone teks hadis Adam didilati asu. Walagha dilat itu ya dilat, nganggo ilat. Nak Adam didilati asu iku basuh ping 7. Terus Imam Syafi'i berpikir, jenenge dilat itu kena. Jadi kena buntute ya dibasuh ping 7. Kena awake ya dibasuh ping 7. Terus ora kudu adah kan. Jadi misalnya Ruhin kok mlaku-mlaku dengkule kena asu ya basuh ping 7. Keramike Ruhin, omem keramik kan. Ya ora keramike, contone apa? Kusen-kusene lah. Nyontono melarat wae, nyontono keramik lebih keramik. Nyontono misalnya mobil Ruhin didilati ae ora ana mobil. Angel. Angel ngadepi melarat wae. Tunggale kancaku melarat lemu. Jadi dokternya Anda banyak kolesterol. Oleh kok mangan sate ke apa? Nah itu misalnya Ruhin kosan-kosane didilati asu utawa dingli ya. Dingli sing gawe apa piring Jepang itu misalnya di apa? Dilati asu. Tok kena cari Imam Syafi'i kena sikile cek lugute iku udah wajib basuh ping pira. Nah Imam Malik boten cara berpikir Imam Malik dilat yo dilat. Jadi nak didilat wadah itu basuh ping 7. Misale piring didilat asu. Iku pancen ape mbok mangan yo diubah ping 7 wong piring. Tapi nak trimo keramik wong keramik kae. Jadi Imam Malik nyaratno untuk basuh ping 7 yo wadah yo dilat. Cara aku Imam Malik yo ono bener e. Oke to. Misale lho iki gak jarak kan, tapi jelbok nanti kan. Misale Ruhin dia anak perawan lagi. Kedemek Mustafa. Tak pikir rapati dipisoi. Tapi nak dilati. Lho mboten wong dilat wis demek kok dipadakno. Mboten tersinggung didilat wis demek. Didilat kan. Aku mangan, piringe nyup sewu. Piring sipakku lho dicekel Ruhin. Aku cek kolu. Tapi napa didilat Ruhin. Ora kudu atuh dilat niku. Wah, mulane wong Maliki aku fanatik mek Imam Malik. Imam Syafi'i ku karepe piye? Wong demek kok dipadakno. Dilat ora kudu asu. Mbok piringku didilati Ruhin ya tau bak ping 7. Aku yakin malah tak gendhi piring, saya yakin. Lha boten iki ngaji ilmiah tenan. Kowe kalau sifat dilatane kan Mas. Masuk kok nyakrap, kalau enggak. Bujum kalau kan.
Mboten. Dilat. Jadi kan yo wajar nak barang dilatan iku wong ra kolu. Apa meneh iku asu. Lah teke Nabi idza walago fi ina yahatikum al-kalbu falyasilhu. Sapa? Imam Malik yo ora fakhsal huslah bil wudu. Imam Malik akhire sing wajib nembah sak pemarot yo nak. Bila nak sekedar kesentuh ndak. Imam Malik lho, kita madzhab Syafi'i ndak semuanya. Lah biasane khilaf fikih gitu. Kalau maknane hadis sing sitok terlalu tekstual, sing sitok luas. Ya sepolane ngono. Cara sampean ya ben ngalim kados kula niku niteni ngono, agar khilaf yo. Amlane terus ditemukan ilmu usul napa fikih. Ilmu usul fikih itu tebak-tebakan, lan diarani ijtihad. Iki ruwono iki. Ndak saya ini penting ben sampean gak kaget. Ulama iku padha khilaf yo hadise padha. Lho mergo mesti ana ranah ijtihad. Ijtihad itu disebut ana jamek ana maneh. Misalnya contoh gampang, kalau di murid Rukin Mbak Mustafa itu khusyuk lugu, tapi kadang kita gobloknya jadi lugu. Rukin tidak keriting, mbak ini tidak akeh, pikirannya akeh misalnya. Bodoh santri kulo, santri andalan, santri lugu. Ya jalan ke rame-rame, sudah sebiar. Ya kan ya orang. Misalnya terus Rukin itu ngerti, Gus Bae itu ada tamu jika idahar. Ada tamu jam 09.00 bengi misalnya. Aku ngomong ini Mbak Rukin, Hin. Mbak Mustafa iki tuku ana tongseng. Ya ana tamu tak go hormat. Sekarang tuku ning jejeran mriku lala tongseng itu tutup. Anane iku misale apa nak dali, Pak? Celele. Sing Mustafa lugu, ora ana tongseng ya ora sido. Gobloke ra karuan. Wong nyebute tongseng ora ana tongseng ya ora sido. Rugen otok dake. Ora mau maksudnya Gus Bae butuh ana sing go hormat tamu. Nak ra tok blas malah duka. Butuhe kok ana alat go hormat tamu. Nak ra ana tongseng ya lele lah. Rodok cerdas, tapi spekulasi. Coba niki rodok cerdas tapi, nah kebenarannya podo-podo mungkin. Mungkin aku itu lebih bener Ruhin karena memang butuhku format. Tapi ya mungkin bener Mustafa karena tekstual. Lah semua teks hadis yang uniku, paham? Semua teks hadis, lemah disebut ono usul. Mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul, tambah goblok perkarane. Saiki ngene, nek persis sunah Rasul jogeman ke sudah kowe beras, wong jelas Nabi ittaqun nar walau bisik kitamrotin hadise. Kowe nolak neraka senajan to tak sigare kurma, ora ana kata beras ning kene. Kita kepen sunah Rasul sudah kowe beras, kudu kurma. Nabi nak ngekei hadiah wes Al-Qarni sing diwasiat tau coba. Nah misalnya Rukin ndak elek tak kei coba. Jadi aku ora tau ngekei hem Rukin perkarane Nabi nak sedekah coba. Tapi ulama sepakat misalnya Nabi majibno zakat ning tamer ning inam terus ulama genti tamrin bikutin kabeh langsung digenti tamer artinya kut makanan pokok. Akhirnya ulama nyontokno tamer langsung beras. Paham ya? Paham ya? Lah usul fikih ku bagian bidange ngoten niku. Paham ya maksudnya? Jadi nak mau kula ngongkon tuku tongseng ya sing tak sebut pancen tongseng, tapi pada akhirnya ndak ngikat. Ya nak normal keadaannya gak masalah, delalah tongseng ono kan gak masalah sesuai teks. Tapi nak tongseng ora ono. Paham ya? Iku atu gale ngeten tiyang Syiah nak sujud buta watu. Mergo pancen hadis wonten. Sajadah Rasulullah ala hajar. Nabi nak sujud iku watu. Fa idza qoma hamalah. Nak ngadeg digo. Ngono nak ape sujud tidak kok men. Mergo riyen Mekah itu panas gak ono antape. Dadi Nabi nak sujud ya betul pasti disai. Mungkin apa di sujud tidak kok. Waktu sak keramik ngoten. Mungkin apa di ngadeg disai man. Mergo gak kebayang langsung sujud dhuwur-dhuwur teng tanah sing begitu panas. Nah sahabat yang rada modern nggawa sapu tangan. Tapi ada disai. Kok tidak. Mergo nak dibaro kok tak panas wong salate suwi-suwi. Sono sing niru ya kudu ngono tak salat. Lho nggih tenan iki. Paham ya maksud. Lho iku paling angele ijtihad ngono. Dadi gak mungkin wong ra ijtihad mboten mungkin. Perkarane ijtihad itu mau mulane resikane ijtihad ya tamirul khata mungkin salah, tapi salah digajar perkarane mirip-mirip. Napa? Mirip. Lah saiki misale Nabi ngendikan Cung, kowe nak kepen berbau swarga, nak ketemu cahayatemu usap sirahe.
Tapi ulama manane usap ku sakake. Bu usapi tok ora mbok ipo. Walah nyinggung wong to. Ojo ngrene to. Bocah wis seneng nyongkone dikek dhuwit go tuku es krim. Jebule mau diusap sirahe. Mergo dawuhe Nabi. Saksi ra wong sarap iku. Mas teng usap iku. Welah. Jadi ada bagai 100.000 rasa mbok usap timbang mbok usap. Maknane ngono kok ora iso. Wong jelas bagian teh kok ana wa kafilul yatim kahate ini fil jannah. Aku sing mbek ngrumat, kafil sing ngrumat. Ngrumat tuh nganggo ngusap nang nggo dhuwit. Wah jawab ora usah isin. Ngrumat tuh nganggo ngusap nang nggo dhuwit. Ngusap ku ngrumat to ora? Ya tapi nek wis kadung ngekeki dhuwit, sempurnane mbek ngusap kan sempurna. Kasih sayang fisik ono, kasih sayang finansial. Kemudian mbok rapi sapa. Wah nek iku roket guyine banter. Tambah sempurna. Ya kan yo. Telu sebenarnya. Lah mulane ditemukan ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu menganalisis teks hadis. Wong saiki ku karepe sithik-sithik kudu persis. Sunnah persis ora. Kok ana wong wayok ngomong sing ana Rasul senengane wayok. Nak persis Nabi wayok ngenteni bojo pertama mati. Kabeh tarik sepakat Nabi wayok sausi Khadijah, Sayyidah Khadijah kabundut. Iki nak kepen persis Nabi sunah Rasul wayok tunggu matinya. Rawani kan? Mereka mengabaikan faktor itu kan. Ora pokoke wayaku sunat terus ngenteni cari persis. Lah nang ngono ya ora persis. Mane cara usah sok-sok muri persis biasa. Sementing ora maksiat. Ora kula nang Islam sementing ora maksiat. Keruwetan, urip munamuni persis sunah Rasul keruwetan. Karena kita tidak pernah tahu ilmunya. Imam Syafi'i saya ini baca kitab Ar-Risalah, khatam berkali-kali. Tapi cek kalah Imam Nawawi khatam ada kitab Ar-Risalah 400 kali. Suatu saat beliau ditegur sama muridnya, jangan-jangan Anda salah baca, misal-misal. Fawwah, saya ini baca 400 kali, jadi saya tidak mungkin salah apa, kutip. Abdurrahman bin Mahdi itu baca 500 kali. Kulo mun khatam sekitar 5 kali. Terus, niku mau untuk zaman akhir sudah tidak tertandingi. Itu kan kitab Imam Syafi'i paling populer jenenge Ar-Risalah. Jadi itu satu kitab untuk menganalisis teks Quran dan hadis. Di situ ada perdebatan kecil tapi rasional semuanya itu memaknai Quran dan hadis. Terus niku masyhur kitab Imam Syafi'i paling masyhur kitab nopo Ar-Risalah. Kulo ora rasane mukasafah fil ilmi, roh rasane toyul waktin di maca kitab Ar-Risalah. Saya dulu pertama baca itu 2 bulan khatam. Padahal satu hari konsisten 2 halaman, 2 bulan khatam. Baca kedua itu sekitar 3 hari khatam, 4 hari khatam. Tapi saya pernah ajaib pas Ramadan, pas nuzulul Quran, pas tanggal 27. Ini pas nuzulul Quran. Kalau baca pagi saya itu tidak tahu apa saat itu saya sholat zuhur tidak, tapi kita sholat. Saya baca pagi itu saya tidak tahu. Pokoknya asar itu khatam. Benar-benar saya tidak tahu, artinya tidak tahu. Yang ngalami apa. Enggak. Mana pulau itu buatan pegatan pun saya. Pernah suatu saat istri saya itu marah-marah sampai ngomong sama mbak, aku roh bujine Gus Bak sing paling disayang. Iku lho masih di kantor kula kitab. Karena saya itu sering lali bayar listrik, lali tuku gula macam-macam. Iya itu beberapa kesalahan saya sebagai suami. Tapi kesalahan itu terbayar, aku bojoku bangga di bojo wong alim. Nek wong alim kan nak salah-salah bojo dia bangga. Nek ora ngalim salah kritik. Jadi kula nu baru kae ngalim niku bojo maklumi iku ya gampang, mbok salah kaya apa iku. Kan nak eling-eling prestasine kan. Wah, piye wong alim. Tapi nak bojone rugen kecewa. Tapi maco. Ya mungkin makanya sing maco-maco dinilai lebih coba dipertahankan. Sing bangsa-bangsa kelebihan harus napa? Dipertahankan. Dan nek cara ganteng ra suka kudu maco. Wong wedok seneng. Enggak, utawa ganteng kadung ora kan. Maco kan iso dilatih, njupui pasir ra maco dhewe. Paham ya, terus niki kula aturaken. Terus wong muni persis nabi ku ra iso. Jelas teke nabi ittaqun nar walau bisikki tamrat.
Ana hadis rada ora tamro, malam lesete repot meneh. Ya mak saron nisa, tasaddaqna wala tahfiron najaratun tijaratiya walau firtana satin. Wong wedok-wedok, kowe aja nyepelekno sedekah senajan to barang sepele. Sepele contone koyo sampil wedhus. Jadi kira iso sedekah to. Ngekeki tangga mok sikil pitik. Perkarane take sampil wedhus. Oh, yo edan kabeh nek ana wong Jawa ora iso sedekah, nak mayoran mok klare nyebeleh pitik. Sing dicontohno Nabi sampil wedhus. Paham? Jadi nak sidik-sidik ada mulai tek rasul, saya buktikan sekian tek. Apalah hadis ada aku. Nah itu makanya dimaknani secara usul fikih. Firsana satin adat orang Arab mayorani wedhus, maka Nabi nyontono wedhus. Maka kata wedhus tidak menjadi catatan hukum. Wedhus yo apik, sapi yo apik, pitik yo apik. Sing ora apik iku asu. Lah iku. Wes dadi jelas aturane. Paham ya? Lha ngono kok ora iso. Paham deh. Paham mesti. Jadi mau sing pas tak kongkon balik mau. Tak kongkon tuku tongsem mau pinter rukin tapi pinter Mustafa. Pinter rukin kakon iki. Pinter rukin. Ya tapi soleh Mustafa. Mergo ora wani sepiku. Lah goblok sing ngene iki ya entuk ganjar. Lho nggih kan dawuh Nabi kan manis tahada fa asoba falahu ajron wa in akhta falahu ajrun wahid. Istihad itu nak tepak ganjarane loro, nak ora tepak ganjaran sito. Mergo gobloke Mustofa goblok sangka saking sopane moh nglawan teke kiyaine. Mulane goblok tapi yo terpelajar. Tapi yo goblok. Lah iku jeneng ganjaran. Iku jenenge ilmu usul napa? Fikih. Makanya di ilmu. Paham ya, terus niki penting kula aturaken. Mun sakniki balik teng niki. Sujud mau nggih kula balik mau. Nabi kan dawuh umir tu an asjuda ala sabati azumin. Cara mayoritas Syafi'iyah darani iku nganti dadi syarat sah. Tapi sebagian Syafi'iyah darani iku ora kudu dadi syarat. Sing pokok iku napa watul jabah. Enggak kok napa? Tapi nak kepengen sempurna ya sujude Mustafa berarti 7 anggota. Gua syaratnya ngapal ora ngapal ora ora. Nah, tapi sing paling apik, paling pokok di luar iku sujude ati. Mun iki kula latih senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujude ati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, cara tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku menungso. Kula misalnya yo diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kula niku izin mbek pangeran, misalnya ape donga supaya ndak punya masalah iku izin. Isine iku wong di masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane pangeran. Dadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mun Gusti nggih pun kersane. Lah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Syaikhul Qadir masyhur teng manaqib, la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha. Fasallim lil kul fasallim al kul fasallim seperti la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe. Senajan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe salat duha wis di dhuwit ta ora? Wis duwe. Cina ora tau duha duwe akeh. Nggih, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus di bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga Gusti dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayah donga seidina to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayah itu sedurunge donga ta ora usah. Gak usah kan. Tapi nak pengiran kersane. Ya entuk. Lah nek kowe donga syarat entuk hidayah berarti wong kafir bakal entuk hidayah. Lah ora carane donga.
Lah iku makome Sayyidul Qadir makom sujud. Wa bal wa halatun fi kabala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Wis ben pangeran menjen sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbi yang begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun naraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kok sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lungguh dicancang. Dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buareng guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, kene ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkara namarat. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati Sayyidin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi Manjanik. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Akhir diwari gawe Manjanik ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jariku penemune setan yo ono. Lah royaltine wis sapa ya. Walhasil akhirnya nganggo Manjanik. Nganggo napa? Manjanik bahasa Arab ketepil Manjanik gede, diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis berso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menikono malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar bahwa bahaya sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke juga. Tapi Jibril rarano terusane lho biar apa. Nanti muni ngono kan masalah kan. Usaha Ibrahim apa hasbi min suali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min suali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsalah aku jalo. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku asilah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Lane terus ning dunia sufi ana nanggeman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi ansuali wa terus fasuali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali terus ketika aku donga fasuali wa biali syahidun li diftikori nah aku njaluk pangeran iku mung guling-gilingan nah aku butuh pangeran jadi nah aku donga njaluk pangeran mung guling-gilingan nah aku butuh pangeran syahidun li diftikori lha iku sujud ati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah dari ethaf secara ihya ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abada. Jadi ini ku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus sasane iku mboten makom. Kulo iki makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora di duwe, melarat tenan kulo teng perantauan jeneng omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pangeran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan.
Artinya kalau kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjen isen tenan lho Gusti. Wedhus nglahirno tanpa bidan yo lahir, sapi nglahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi akhirnya kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih urip. Dalam keadaan bingung itu kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi ajjalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi ajjalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan, jelalah seretan. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seretan. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak wow. Kita akhirnya kalau musuh tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya kana budu, iya kana sta ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku rosil ini pas saat sholat itu saya rosilin. Iya, ajaran ini Fatihah kan. Iya kana budu. Wa iya kan saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni kue butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kok yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Saya malah ngerti, jari apian, jangan ngene kok gak. Lah itu rasa sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana stam. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Weh, bariku ke kodo kancam. Empo itu gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak dia seneng ngomong itu kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek, trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebada dia, paham? Tanpa ngenteni. Saya tak contoh no. Misalnya Ruhin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu. Urung dijawab iyo. Paling nggak wak kancane mendingin. Ruhin rawa pinter. Tetap ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak ditarabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan iki jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, kabeh rum jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, mungkin lah ya, tapi yang boleh mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga pajak biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan.
kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri itu majlis halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, masuk aku ini kira wiridan, buang buang. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, ngomong kowe apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepentok pas swarga. Wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, mesti mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengen boten dun neraka, apa ora neraka boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi be aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli. Takwane gak kepajar. Lha ning hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa, barokah roh niki. Barokah napa? Mulane kira ora muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya? Lho nggih teke hadis lah, wahal auha ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Mesti ada apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula wis seneng dina anak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi Joko-joko sing ngaji mriki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Salamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe dok yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ora candalem ni nauzubillah kan. Candalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe egois. Gusti, kalau juga orang mustajab, sebenarnya ketemu pengirat sama. Aku ngurungokno dogane Dek. Dekne berkali-kali istiadah suara untuk kue. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun nggo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin lek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula nang turun kadang gitu pengen merengut, gitu pengen napa ge kukur-kukur napa anggere ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan ra kuat dadi kawulane jenengan kula anggere kadang go diamuk bojo mbok kecewa mbek tangga kecewa mbek santri kadang nggih kepen ngeluh tapi anggere eling Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan akhire guyu lah kadang guyu keliru diamuk bojo diamuk guru malah tertigo Tiang cilik kok guyu. Wah repot to, lan terangno terus piye. Iya angel kan dadi wong usul ya angel. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak sowe urip wis. To ngamuk-ngamuk, to merengut-merengut, to guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya malu, mergo Rahman Rahim mau dadi. Kok aku ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haruman.
Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Hilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan, niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asfihani, Shahibu Hilyatul Auliya itu. Kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkadir, itu namanya Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nak ana wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih gini yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to ora? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, padha pinter ya. Kali-kali padha pinter. Tapi keliru separuh, paham kowe, keliru separuh. Nah dawuhe Nabi ngeten iki. Niku rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontokno rugen, apa kiai cerai Ridho ya mas. Nyora nyontokno kuwi repot, kene daerah kiai, nyontokno rugen itu mesti. Udah protes ya. Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kok wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai nduk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nek ana wong mati. Dijejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, nggih tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jantah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kangelan ono mati dekne ono tahlil. Ora tau melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling tua akeh aja kok. Ojo eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungokno tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, "Alaihi dainun, apa dia punya utang?" "Na'am ya Rasulullah, dinaron." Ya, dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup bae 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup bae sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Pinten? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sarufen diutang 2.400.000 kan angel loh. Sangat nyawur ya senur. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, Huma alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum, tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang.
Berarti keliru separuh toh jawabanmu. Paham ya? Niku teks kalau sama nggak percaya cari di Syarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau baleni malih. Kan tidak fair kan misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah masa wong sing mati oplosan mbek sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas sing mati sujud oleh ini saya tok ati. Sing mati ngoten niku, saya mun mati. Macam-macam kan. Aku lagi bola-balik digugat mbek tiyang-tiyang kutho. Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya toh. Jenenge wis mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Wis ra iso dadi. Ada saja alasannya, lu malah. Cari tahu alasannya, disebut orang siap. Kalau ada yang imam datang di sekolah kulon, kadang ya ono guru-guru SD yang PNS biasanya kritis. Gus, pada tanggal, jadi ono nyaksikan saya apa? Saya is mati. Dia nuakal, lah iya mati resona akal, sahabat. Masuk, wong nang alim, keliru ono alasan, keliru piye tenang. Jadi keliru ono apa? Tenang. Kalau baleni malih, terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, yang paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik belek gitu. Tapi kudu ono sing nyolati setiap jenazah muslim itu berhak mendapat soleh. Lain Nabi ku, terus apa coba bayangno? Piye wae bagi korban yang mangkel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mangkel tenan. Wong utang dikemplang terus dadi melarate sak anak turun yo mangkel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing dadi korban diutangi gak bayar. Artinya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat teng gone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nak kula dereng ate jarang lampahi. Biasane kan nggih nek niki wonten hak adami menawi cicik nggih brokno nggih nek menawi amrot diprunggu. Semuni nggih ora sing utangi. Bungak-bungak buat tergur. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep dari sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi ya lakone nggo iling-ilingan, nggo kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jan kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok ya nate, istibrok ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangan reti. Gus, kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Sesuk mikir nggih. Nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jok era kula niku udah rapati wajib istibrok. Ngerti ngawiti kula tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang akal terus kula nak kan lepas keluargane ben jalono sepuro go jaman teng donya nakal iki kula biasane pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati sampean kok cek gedeng ben nabok iki susul mati ya mending Dari apa? Gusto aja sih saksi sih. Mangkel wong wis mati kok nyepura ora gelem. Sampeyan cek gedang susul. Mikir, waduh kok nyusul nyepuro wae Gus. Omong kelong tidak apik cak angel lho. Saya nek pencet dedam pengen apa hen? Sul. Angel ngatur. Paham ya dadi kula suwun niki ngaji tenan iki terus niki kitab Ithaf. Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ikhya terus wa madaru hadi tariqah ala hadis sadqa eling-eling wa madaru hadi tariqah ala hadis
presiden. Jadi toreko Naksabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah, kabeh iku pokoke kancine kasil lu tahu atine sujud terus ora tahu itidal ila yaumil qiyamah. Jadi carane ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir, nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro wong sing dosane gedhe. Aku izin sama pangeran. Wong wis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati, jenengan wong sae. Jawabe Muhammad bin Qadir, aku ora krono fasik iku. Aku izin mbek pangeran. Nak nganti Allah pirsa aku, darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane. Walhasil ala kowe Muhammad bin Munkadir ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko marai dadi presiden yang buruk pangeran ape mbok guru iki ngono mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni nanti jadi presiden hukum yang buruk wani iki mensomasi tolonglah Gusti hukum yang tegas biasa memang. Lalu Muhammad bin Qadir, ketika dia nyolati wong fasik, ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan orang mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula nu anggere susah. Kulo ge menungso kan, kecewa ambek kados kulo kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi agar kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pengen. Segi kritike sapa gak pengen. Dan nek kecewa mbek Rukin, kecewa mbek desaine pengen. Di sini tenan sampe. Tapi ra kecewa ya mangkel tenan. Mau angger tak kurokan baturi turun terus sirahe dikemuli. Zaman kula cek kontrak teng kota gedhe ben ujung butuh kowe ora boten Gus mun boten wis baturi aku ya. Ngoten teko serokokan barokokan kemulan sirahe turu. Ngoten mangkel lho lihat batu. Tapi anggere eling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalahe akeh ngono ya kok saged. Sadene kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullas. Pun Gusti. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus. Sujude wong macam-macam. Nak sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiang-tiang sing fasik. Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh napa? Salat. Lho soal kok akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro apa Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah niki melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa dadi kiai nek diundang wong fasik mati kon nyolati nyolati wae. Nek kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam iku wis niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin gawe wong izin tapi nek anut syariat nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah tokoh. Tapi sapa sing GR dadi tokoh nopo? Sentral. Lek kan iku adu GR. Mergo ukurane dipakai iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ape menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah kula sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen dia tiang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan bola. Wah, iku sak desa ora wani nyolati. Lucu malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok. Wong limo ngalim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ra oleh. Mudine rawani, ustaze rawani. Sing wani wong alim. Kan cocok kan jenengan kok wani wong limo ngalim kabeh. Bariku sing wong alim do ketun. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah dinaro. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan, nggih kula percaya teng teks niku. Sampeyan kalau enggak percaya baca di teks hadis Babuman Alihidden itu
Waqi sabiman ahiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasof di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum napa sallu ala sohibikum. Ya cenderung kowe sing nyolati ya ora usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya misalnya Rasulullah atau wali atau ulama wong sing mati oplosan sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuatu kan mendingin, ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, tidak ada terapi kan tidak ada. Nah, mereka ada TV, podo. Apa akeh wong soleh? Ya bener, wong soleh mereka malah. Tapi sholat mereka rapati seru, mereka nak teko terus sholat mulai seru. Daerah pulau seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo kitab, rusuh ki gelombang kedua, ketiga. Mulai riyen bapak kapundhut itu nganti mangkel wis sing imam ora berber. Buat diri piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumuno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun pas sakit jenazah. Sumuan sing ndongakno malah rupet nih. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean, dari Nabi nak apik genang tok nang apike. Tapi di siang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri, dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale rukin mati, ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero. Kemen. Nah, dekne wong apik ya ben antuk apa ya? Swarga. Nak boten melarat wis senang bar. Dewe Nabi kan Nabi tak ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepet no. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik ben cepet tok kene mata. Wa intaku wa radalik wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang dua nang wes. Jadi Nabi ngedikan dua kemungkinan nak apik ben nang swarga, nak elek lha opo mbok rumah wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma anak sing apik ben cepet. Nang ning swarga ning enak lha kok. Nak sing elek lha opo mbok rumah? Jam piro kan pitu? Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi tariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah dia namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur wa sholli ala al-bashir wa sholli ala qalidika Ibrahim manasika Musa sofika Isa manasat wa khairatan fika nabiyika wa rasulika wa sholli ala anbiyaika wa rusulika asma. Allahumma ya Allah atimna wa atimna ya Allah fi syuhudika wa syuhudi na'malika ya Allah wa syahadati annaka dzul ala'i wal qudusi wal minan hatta namshiya fi hadid dar syahidina laka ya Allah kita tafi alaika wa na'malika ya Allah namshi fi nurin minka wa sibghatin minka ya Allah hatta anna ya Allah wa nardo anka lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta tarda lakal hamdu ya Allah kama yang bagi jalal wa sika azim sultan la nuksi sana an alayka anta ma ta'ala Allahumma ya wa akhina ya Allah ma'a muhibbina wa jama'atina fika wa laka ya Allah wa inna ya wa la dzikrika wa syukrika wa husni ibadati Allahumma rzuqna ya wa sibghatal iman wa sibghatal ihsan wasibghatan ya Allah tasbahu qulubana hatta ya Allah tardoan wa hatta nashhadaka wa hatta nuqima fi umurika ya Allah wa nantahi wa nawadika ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruhuma ya Allah fatirna fi ta'ati
wa ya muhawwil al-ahwal hawil ahwalana ila ahsanil khalq wa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik Allahumma ya wa sayyidina bi zinatit taqwa ya Allah ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina warzuqna al-afafa wa na'udzu bika minal kufri ya Allah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma rzuqna dawamal isti'anati bika fi kulli umuri kulliha hatta fi asjaliha wa aisariha ya Allah fanakuna laka abdan fi kulli halatina wa sakaratina wa sakanatina wa harakatina ya Allah ya haqqu ya mubin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin surah al-Baqarah